mani. Ya. Sapa? Aku dik ya Wisnungkara. Wisnungkara? Ya. Kabeh do mati, kabeh do mudat, do perang. Kowe kok ora perang dhewe, Wisnungkara? Buta kawak. Doyuk-doyuk wis teteken. Aku didhawuhi njaga gedhong pusaka. Didhawuhi njaga kedaton. Kowe sing jaga gedhong pusaka? Ya. Gandhik sing lontane ning ndi? Pusakane Kakang Danaraja ndi? Ora tak tuduhno. Ning ndi? Ora modar sembelih kowe. Waduh. Wah. Waduh. Wah. Wow, buta kurang ajar, sembelih ora iso malah tiba, tinggal minggat. Wong wilengan wigena mastuh purnama sidhem Wisnungkara aku nyilih ragamu. Sang Hyang Wisnu mudhun ing donya ngreksa jagat. Ngreksa katentreman, sura dira jayane kangret lebur dening pangasuti. Mula tansah eling. Eling marang Gusti kang paring pengayoman marang para titah. Wisnungkara jeneng kita tekaning pati nadyan Lokapala banjur getih. Gunung mayit bathang pating glimpang Dasamuka wis kambibilan bali marang dangkane. Ora wurung Dasamuka bakal nggoyeki Sri Widawati ingkang wektu iki nitis marang negara Mantili yogane Prabu Janaka arane Retyan Sinta. Ing mangka Retyan Sinta bakal winengku marang Raden Rama Regawa ya Rama Badra. Aduh sing ati-ati ngger. Kayon-kayon katyuping angin sumyah karengyaning raras samirana amur kelawan riris lumrang ganda ning puspita sang Digjawara ambreng lir swaraning madu branta manungsung sarining kembang witing klapa
Iya. Yo, yo. Ya tetep ora iso ngaso. Arep ora perang iki wong 8 lakon 10 lakon dintek sewengi. Hitung-hitung ki pinter sing njaluki. Awak kesel ditumpuk undung pet sore. Kejaba kesel tenagane, kesel pikirane. Yagane ya milu kesel kabeh. Lahire Dasamuka ki selakon dhewe. Budhae Lokapala selakon dhewe. Monggo kudu diteruske nganti matine. Ora apa-apa. Idep-idep latihan. Idep-idep ngapalke. Pinter gandeng disoting. Ora nganggo bintang tamu karena ora nganggo campur sarian, ndak ngribet-ngribeti. Men modar ora modar dalange. Kesel ora dadi ngopo. Kok capo tukang ngajeng kowe bacut takon menyang. Teko kene ora ning penyanyine. Rugi 200 aku iki. Ora apa-apa. Nggih, nderek mangayu bagya. Hajatipun genipun tasakuran mala karamaken Kang Putra Kakung pinanganten sekalian sampun kasempatan dinten ingkang kapengker mugi rahayu widodo genipun bebrayan enggal pinaringan momongan laringan soleh lan soleha sing bekti karo wong tuane bekti karo sanak kadange bekti karo guru kiai luwih-luwih karo sing luwih kuwasa pinaringan murah rezeki Allahumma amin. Amin kon muni amin kok angel men. Allahumma apalan iki nek nganggo kupluk amin wis yasipun mesti terus gelar kaji untuk berkat. Ya ora dadi ngapa ora ketang sithik ya tembangan jogedan. Wingi bintang tamune akeh, bergas-bergas ayu-ayu sembodo saiki ora nganggo bintang tamu ning bintang 7. Ora apa-apa. Petis manis bukane kibot. Tak ora joget tak natani wayang ting Slembrah. Kudune
Ki ya ning pembantune kok dijeni. Jogedan mak jedul wedhuse teka. Wit mau ora ketok-ketok. Heeh, Bagong iki sengane nggar krungu gamelan karo krungu keyboard. Medhi nglumpuk. Iki wong mesudi karo kebudayaane dhewe, Tru. Heeh. Janji krungu gamelan, krungu keyboard, sindan nembang wis. Mbok ngantuka dadi tangi, Tru. Lara dadi mari. Seneng karo gamelan. Lho budayane dhewe kok, Tru. Iya syukur. Mula perlu cacah desa kudune duwe gamelan. Gamelan ki regane larang. Ora mung cacah desa. Dalang ku mesti duwe gamelan tak omongi. Nek Purworejo Mengetan ki racake dalang do duwe gamelan. Ning nek Gombong Pengulon ki mung trimo nyewa. Ah, regane pira ta, Truk? Gamelan kuwi? Gamelan nek slendro pelok sing apik mung lumayan iki 250 juta. Gamelan kuwi karo wayang durung. Gatot ki dek wingane tuku 250 juta ning Solo. Kuwi urung apik temenan ya wis lumayan. 250 juta. Heeh. Apik iso nganti wah 0,5 miliar. Wah. Larang, Gong. Larang ya. Ya ora usah gamelan sing larang-larang, Truk. Sing rada murah. Rada murah ki gamelan besi. Nah, gamelan besi aku terima, Truk. Heeh. Pokoke waten ana saron demung gendar karo kendange jaipong. Penanggo tembangan jogedan ngono. Nek gamelan besi, Truk, nek gamelan besi, nek sing apik ki ya udakara 120. 120 juta.
120 Gong. Waduh. Ada lumah urung kena nggo tuku gamelan besi. Ning nek sing rada murah kaya tinggalane Swargi Saraya sing ning gone Kang Wangsa Meri ki rak terus didol nang Rawodadi. Kayak gamelan besi. Payu pira, Truk? Kayak payu 12 juta. Lah kuwi 12 juta. Heeh kuwi, Truk. Sing 12 juta kuwi, Truk. Ning nek 12 juta kuwi kendange ping 1. Gendere rusak. Yo rancane bunang tugel, gayure gong wis ambrol. Ngono. Iki nek didandani udakara ya entekke 40 juta. Alah. Mbok aja sing larang-larang, Truk. Aja sing larang-larang. Nek sing ora larang-larang ki eneng. Apa? Nganggo angklung. Angklung kae soalnya kaya gamelan. Ya sangklung kena, Truk, angklung kena, Truk. Nek angklung pira? Angklung pira? Nek angklung ku udakara 6 juta wis entuk. Nah, wis tuku angklung kuwi, Gong. Patungan. Aku 4 juta ke 2 juta. Heeh, tuku angklung 6 juta. Wis tuku angklung. Tuku angklung, Tuk, 6 juta. Ning saiki sing gawe wis ora ana. Sing gawe wis mati, Mbah Sastra Jemina saka Bener Kulon Jorong. No, sing gawe ora ana. Biyen sing gawe angklung siji Mbah Sastra Jemina, pengendange Mbah Marto Marban. Wis mati. Kuwi angkatane karo Siwa Taruna Singayudan. Alah. Ya sing murah, Truk. Sing murah ki eneng. Pira, Truk? Cukup 1 juta. Apa? Icik-icik. Cik-cik kira eneng kita piye? Jajal, Mas. Icik-icike nekke, Mas. Icik-icike. Nah, dah 1 juta lah malah padake wong barang iki mengko. Ya wis ora nganggo werna-werna trimo nyewa bae. Heeh, nyewa rak ya kena. Heeh. Gending joget mau wis nembang. Heeh, aku wis nyuwun kali Bu Waranggana. Heeh. Iki lakone dawa ceket-ceket reng, ndak nganti ora kecekel. Oh iya. Heeh. Ki sinden 3 wong siji nembang ping 3 dadi 9 lagu. 9 lagu? Heeh. Anu nek 9 lagu ku rak Mbak Tia wis karo awan. Liyane rak membengi tok. Heeh. Dadi ya gotong royong ngono, pamane sekali tempo ya do bantu awan ora ketang 2 jam. Ayo ana pegawean momong simbah karo momong putu ngono. Ayo gendingane apa? Gentenan kali kowe. Aku larase karepmu apa ya cara kuna? Apa? Langgame ngimpi ning sak bawane. Langgam ngimpi sak bawane. Iki klasik temenan. Heeh. Ngambara ing kakung apa putri? Nek ana ya kakung bawane. Heeh. Sesuk ora pegatan. Ngambara ing ngawang-ngawang. Sapa, Truk? Iki dalang wayang golek Mas Gito wingi kanggo ning Pathuk Ngasinan. Nyuli gandeng ora non Mas Edi, saiki sing tampil Mas Gito. Lah nek Mas Wido ya iso. Nek Mas Wido aku seneng malah mesti udut dulu. Udut dulu, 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 udut dulu. Wong agek bawa kok udut dulu. Hangelangut bebasan tanpa tepi. Ora
nganggo sedanten terus ora sedotan ora gelas. Tak cucuk pokoke. Ora apa-apa. Narabasing meka mendung Sesuk nang kono wetan sing nembang ya apa, Truk? mubeng ngidari jagat ngulandara ngambara ngunggahi gunung katungkul ngumbar gagasan sak temahke nawa ngimpi Nah, saiki gentenan kare Piyayi Putri. Bukane iki dados. Lo ing Jogadiran ya.
Sing nyekar sapa, Truk? Mbak Sutiah. Wah. Suarane kemlawungan. Dheweke wis nggondol piagam juara. Juara kabupaten? Dudu. Juara provinsi? Juara apa? Jawa Tengah? Juara RT. Oh, juara RT. Heeh. Kanggon PKK kira dodanake lomba nggone awake dhewe menyongsong 17 Agustus. Lomba nyanyi? Dudu. Lomba apa? Lomba jalan santai. Mlaku alon-alon. Bareng krungu lomba ngono dhewe terus dandan. Isuk jam 4 wis tangi. Orang itu nggodhok wedang ora umbah-umbah ora sasa grabah. Nata sandangan. Jam 5 tekan nggon panitia. Panitiane urung ana jam 5. Urung ana, urung. Ning hadiah iki sak kemeja mundung-mundung pirang-pirang. Ana tipine, ana pit montore. Nggo hadiah dudu tipine sing di omah karo montore sing di omah. Putuku ya entuk hadiah, apa entok. Oh, entuk entok. Heeh. Diwadahi dus. Syukur-syukur. Heeh. Awit 17 esuk barengi wulan puasa meh bareng karo riyaya utawa gerbegan. Mula dianake rame-rame utawa ngregengaken menyongsong 17-an utawa besok bareng karo silaturahmi. Ya Agustusan, heeh. Neng ndi? Neng lor Kutha Winangun tanggal 20.
tanggal 20. Heeh, kuwi perlu dicatet kanca-kanca. Isih jroning grebeg sadurunge sawalan. Oh, urung sawalan, durung. Ya. Ayo Gong, gending joget slendro apa pelok? Ki mau wis slendro monoton terus diwalik dadi pelok. Dadi pelok. Lagune sing nggedabiah, sing rame. Heeh. Apa pelok barang? Pelok barang. Wah, marake deg-degan apa to? Lagu sing ora tau metu lagu persatuan. Apa? Gugur gunung. Gugur gunung. Arang-arang metu to kuwi. Iya, gugur gunung ya kena. Bukane bonang. Maju papat diulang-ulangake dadi enggal rampunge holobes kuntul baris holobes kuntul baris holobes kuntul baris holobes kuntul baris. Ayo ngayahi kene gugur gunung tandang gawe sayo rukun bebarengan karo kancane rila lan legawa gawe mulyane negara siji telu maju papat diulang-ulangake dadi enggal rampunge holobes kuntul baris holobes kuntul baris holobes kuntul baris kuntul baris. Piye tru apik ning saiki dirubah piye? Dadi gamelane sing ngene cukup gender, slentem, gambang, njuk peking, kendang nuntun wirama kenonge, sing nyekar Piyayi Putri, heeh, gentenan karo Kakung. Coba langsung buka vokal, ayo Kakung. Sing diisi Kakung sing dijajak sing lanang biasane njuk bareng dijak sing wedok monggo ngono. Tak abane vokal Kakung bareng tak suwun kanca-kanca men ketok regenge. Hitungan ketiga. 1 2 3. Kene sayo rukun bebarengan kancane rila lan legawa mulyane negara siji telu maju papat diulang-ulangake sing rampunge holobes kuntul
baris ulubis kuntul baris ulubis kuntul baris ulubis kuntul baris. Saiki ganti swara kakung bae. Swara kakung. Sing ngajak putri terus disaut kakung. Heeh. Tak aturi karo ngastomik Mas Slamet yo nganggo mik. Heeh. Wis pokoke sing nyelentem, sing demung, sing ngendang, sing gender. Heeh. Sing miwiti pesindane. Yo, Ji, Ro, Lu. Ayo kanca, ayo kanca, ayahe karyane padha. Mas Slamet. Tahu piye Gong? Swara tunggal sing orjen Pak Bayan. Ayo. Ayo terus mlebu nang nggonku. Akeh umpama dadi dalang ya mesti lucu temenan kok. Heeh. Ketara banget wiragane karo polahe. Heeh. Mas Bayan Dodi kuwi. Ning ya urung medhi Reng. Apa? Guyon lucu angger nang panggung urung karo lucu. Contone Sipur. Nek guyon iki lucune ora umum. Barang panggung mayang terus bapake biyunge. Ya ora apa-apa kok ya. Iki mau gugur gunung ngetoke gotong royong semangate. Gotong royong semangate. Kanca-kanca kabeh. Isih neng wektu kalodhangane dibajutno meneh. Milih slendro apa milih pelok? Iki walik dadi slendro. Slendro, Apa rujak jeruk? Rujak jeruk, Ya. Bukane bonang meneh. Bonang. Yo. Oh, ya, Oh, ya. Oh ya. Oh ya. Oh ya. Ya. Yo. Siap kotrekan. Ya.
Oh, ya. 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 Hae. Yuk. Iki ya jaman kuno truk klasik rujak jeruk. Heeh. Sing nembang Piyayi Putri. Karepe udur karo sing lanang. Kok udur karo sing lanang? Awit tembange ngene to. Mangkene iki rasane ngati. Rasa risi saben bengi ditiliki. Kok saben bengi ditiliki? Aja dienggok-enggokke ndak ora apik. Isih ning wektu Gong, anembang Gong. Aku rak karo kowe duwe tugas ta, Tru? Tugas ngopo? Nderekke Ndara Anoman. Nderekke Ndara Anoman. Oh iya. Heeh, ning Alengka mlebu nang wetenge Dikya Wil Kathak sini. Dek winginane to. Heeh, nang wetenge Wil Kathak sini terus dipancal bedah, diudani watu. Ngombe banyu. Heeh. Sidane dipancal Wil Kathak sini mudhar bareng mati mlebu Taman Suko ketemu karo Retian Sinta. Heeh. Ngaturke ali-ali yuk diparingi kembang mustika. Lebar mulih nggawa kembang mustika ngrusak Taman Suko panah rantai kecekel Indrajit. Lapurke ning Alengka jagung dhuwure padha karo Dasamuka. Kok iso Triwikrama buntute dadi pirang-pirang tunggu jagung dhuwure padha. Jengkele Dasamuka terus Anoman dihukum Anoman obong. Anoman Ndara Anoman terus diobong. Rak diobong tapi ngenane. Heeh. Mula dadi ana lagu Anoman obong, Anoman obong. Oh iya. Apa isih kelingan terus? Ha ya iki nang kene. Klasik iki ya ngene iki. Ya coba Anoman obong. Heeh. Kelingan apa ora? Sak bawane barang komplit ki mengko. Heeh. Kendang sik to iki. Gawe gangsaran sik. Caritane Suarane Bagong iki perlu ditoslai sesuk iki. wayang Jawi ing praja Ngalengka Draja Rahwana raja arane gawe geger nyolong Sinta Rahwana cancut tumandang Ngalengka wis dadi awu kobong gedeng dadi awu
diobong diobong dadi arah Rampung. Necil ayam Pak Bayan. Heeh. Ning ora amplope pengenane pirang-pirang dina ora tak kei. Terus mutung. Enggak mutung ora gelem menyang. Pokoke ajeng nari pajek. Ah tujune ana bocah sing temandang Cancut Awilanda nutupi kewirangan. Nek sesuk malam Kamis saged mboten Pak Bayan? Saged? Nek saged ora takon. Agak ora dikon. Malam Setu karo malam Minggu nggih. Malam Setu gotong royong nang Blengor, malam Minggu nang Waluya. Terus 16 nang Mulyasri, terus 17. Oh ya, bar 17 terus puasa. Prei 30 dina. Terus do silaturahmi. Do sungkem lenggonku karo anake gawa nggonku. Sangu aku arep lunga. Malah ditinggal minggat ora karo-karo. Tole ngono gareng kula Pak Petro lan kowe Bagong mundhak nganti ditekani bendaramu nggone kundur saka negara Ngalengkadiraja. Wancine Sekar Menur Dadu. Nggih.
suwuh reda Pitana sambung dongeng tunggal critane ingkang wonten negara Pancawati. Sekawit wujuding wana agung liwang-liwung ing sine gegremetan ketungging kalajengking cinipta dening Raden Rama lan Raden Lesmana sinengkuyung dening para balariwanda ilang wujuding wana babar dadi alas winastan negara Pancawati sayeng dipapon gawat kaliwat murid wingit kepati-pati sato mara mati jalma mara samya keplayu kepareng lenggahe damar gandeng Sri Rama Wijaya ya Raden Rama Legawa ya Raden Rama Badra sayekti manungsa titising Sang Hyang Wisnu ingkang sedyane memayu ayuning jagat miyos dinanggil lenggah damar gandeng angeringaken ingkang rayi Raden Dewa Lesmana ya Raden Lesmana Widagdo ketang tresnaning kadang dadan kena pisah sarambut ingkang marak kepara ngayuna ratu ning wanara ing Kiskendha arane Narpati Jaya Sugriwa. Narpati Jaya Sugriwa anggaringaken ingkang putra tumenggung Jayanggada pepatih dalem wujud wanara wulune ijo arane Patih Jaya Anila sinambung Balarewanda andhen blabar kang sangunangkil katingal tepung tumugelan mangkon alon yen to kawijil pangudas maraning Driya Sang Prabu
kang kadisudama Gusti sasangka kasungan Surya Prabanya sumungsum kaswa ora rasruming sari sambya manuksmeng sarira sumarmanira sukontra ujwalanira sumunu mengkuto Yayi Narpati Sugriwa Engkis Kendha mula jeneng para ndak timbali bareng kabeh para punggawanira ingsun mundhut warta nggone ingsun utusan Anoman Jasenggana ingsun duta marang negara Ngalengka nganti dina kalungguhan iki wis pira antaraning suwe lan kepiye mbok menawa ana tandha-tandha sisik melik mentah lan matenging gawe Sugriwa kawula inggih Tiyang Agung keparing kula ngaturaken pangabekti ya ingsun tarima kirang mboten kathah langkung namung sekedhik Udakara sampun pikantuk kawan dinten wekdal menika etungane dri nanging kepeksa kula dereng saged matur awit menika anak-anak kula sami wangsul Jayanggoda Jayanila Cocak Rawuh Narimindra ingkang sekawit tumut kalian Anoman dipun kendelaken wonten Gunung Mainaka Wekasan sami wangsul wonten negari Pancawati Sinipun kula kuwatos sepinten kekiyatanipun Anoman sepinten kesagedanipun kethek tesih jubluk kirang wawasan kirang pengalaman mbok bilih kesonjabaya mangke menapa mboten kewirangan paduka ingkang sinuwun yen nganti ora entuk gawe apa klakon Jawata bakal cidra. Dening utamaning nata Narendra Berbudi bawa laksana ler bebet budi mangkono denyo anggeganjar saben dina kang bawa laksana anetepi pengendika minangka durung nganti abang idwa durung nganti asat kang rinembuk wonten pendhapi menggaliaken sang duta katungkuh geger pasiwan njaba sawane Raden Anoman Bye.